Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wazidna 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan. Warzuqna rizqan wasi'an wa thayyiban wa anta khairur raziqin. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mufassiruna rahimahumullah ta'ala wa hafizahumullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa amadana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatin fi da'rina amin ila an qala al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayat kedua. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون إلا كتب لهم به عمل صالح ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم أنهم يفتنون في كل آمن فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل آم مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina himkum kun ake amanu kabudiman sapa alladzina taqullah padha sapa sira kabeh Allah Gusti Allah bitarki ma'asihi kelawan ninggal maksiat marang Allah wa kunu lan padha ana sapa sira kabeh ku ma'as-shadiqina sertane wong kang padha bener-bener wong kang padha temenanan fil imani ing dalem percaya marang Allah wal uhudi lan pira-pira janji-janjine. Gambar apa bi antul zimu atau bi antal zamu gambar yang tepi sapa
as-shadiqin utawa nalzamu padha tepi sapa sira kabeh as-sidqa ing bener. Maka ora ana li ahli Madinah kedhe penduduk kota Madinah. Wa man lan wong haulahum ing dalam sekitar Madinah. Minal a'rab saking pira-pira kang dusun-dusun. Ayat takhallafu yen to padha ngeri sapa ahlul Madinah wa man haulahum. Ngeri an Rasulillah saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai la yasikhu wa la yanbaghi wa la yajuz lahum at-takhalluf. Tidak boleh mereka ngeri, tidak semestinya. Idza kharaja Rasulullah bi nafsil lil khuz. Bal yang firuna ka'fa harus semuanya berangkat. Idza ghaza ing dalem semasa berangkat perang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yarkhubulan ora padha demen sapa ahlul Madinah wa man haulahum bi anfusihim kelawan awake ahlul Madinah wa anfusahu wa haul man haulahum an nafsi an saking awake dhewe ini Kanjeng Nabi. Ai bi ai ngerti napa niku? Yasunuha bi ayasunuha gambarnya to perjoko sapa ahlul Madinah wa man haulahum ha ing anfusahu ha ing nafsahu ha ing anfusihim amma saking perkara dia kang ridho sapa Rasulullah li nafsihi maring awak dhewe Rasulullah minasyada'iti bayan saking pira-pira kerumitan, kekangelan. Tidak boleh mendahulukan kesukaannya mengalahkan menjaga Rasulullah. Wahya utai kalimat iku nahyun larangan bilafzil khobar kelawan kalimat khobar. Zalika an-nahyu anit takhalluf utai mukunu larangan saking ngeri mau bi annahum kelawan sebab biasa bi annahum kelawan sebab setuni ahlul Madinah wa lahum iku la yusibu ora mekenani hum ing ahlul Madinah wa amman haulahum apa dhamaun apa jenenge ngelak atau suntik ngelak wala nasobun lan ora payah ai taibud payah wala makhmasatun ora lapar fi sabilillahi ing dalam dalem Gusti Allah wala yatauna mautian lan ora melangkah sab alul mautina wa man haulahu mautian ing panggonan melangkah masdar bi makna wata'a melangkah ya ghidu kang dadekno muring-muring ayah gdobu kang muring-muring al-kuffar ing pira-pira kafir wala yanalu lan ora merkoleh min aduin saking musulillahi krana Gusti Allah nailan ing pencapaian aikot telan tegese dipateni au asrar utawa diboyong au nahyan utawa dilarang illa kutiba lahu kejaba den tulis lahum kedue al mahalul Madinah wa man haulahu bihi kelawan ai bi kulli wahidin minal umuri khamsah kelawan saben-saben perkara siji saking perkara 5 mau nadmaun nasabun makhmasatun yataun mautian yanuluna aduan min aduwi tak turmau tidaklah
melakukan itu tadi semua baik dalam keadaan lapar, haus, capek, sabilillah, ya melangkah di jalan yang sangat jalan yang sangat rumit atau sangat berbahaya, atau mungkin mencapai kemenangan, kecuali dicatat bagi mereka sebagai amal soleh. Illa kutiba kecoba dan catat dalam kedua ahlul madinah mahaulam fi kelawan kullu wahid min hadil khamsah apa sing dicatat apa amalun soleh amal kang soleh li jazu alaihi gitu ya, li jazu supaya balesi diparing balasan sapa ahlul madinah mahaulam alaihi ngatasi amalun soleh. Innallaha Gusti Allah iku la yudhi'u ora nyak-nyake sapa Allah ajral muhsinina ing ganjaran kang padha gawe bagus-bagus. Ajrum tegese ganjaran al muhsinin. Bal yusibu balik mekenani sapa al mukminun. Bal yusibu balik kaparing ganjaran sapa Allahum al muhsinin. Wala yufikuna fihi nafaqatan saghiratan. Wala yufikuna ora padha nafaqah sapa alul madinah man haulahum. Fi ing dalem sabilillah nafaqatan ing nafaqat pembelanjaan saghiratan kang remeh cilik walau tamrotan senajan to sak kurma wala kabiratan ora kang gedhe wala yaqtauna lan ora padha melampaui atau menempuh wala etona ora padha menempuh wadian ing jurang bisairi kan mlaku illa kutiba kejaba den catat taum kedue ahlul madinah man haulahum zalika apa mungkunu amalun soleh. Lihat jahumullah supaya balesihum ing ahlul madinah man haulahum sapa Allahu Gusti Allah ahsana ma ing bagus-bagus perkara kan kang ono sapa ahlul madinah man haulahum iku ya baluna padha nglakoni ay jazaahum tegese balasane ma'amilu makan ya malun walamma wabakhu nggih walamma wubikhu ing dalam semangsane den wodo sapa wong akeh ala takhallufi ngatasé ngeri wa arsalalan ngutus sapa annabiyyu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sariyatan ing pasukan tempur nafaru moko padha berangkat sapa ahlul Madinah jami'an halus kabehane. Begitu ada ayat yang melarang mereka tidak maduni atau menganggap wadun itu nganggap perkara Allah nyeri saking perang. Sesuai beberapa waktu kemudian kanjeng Nabi ada suatu urusan perang mengirim pasukan tempur, wah berangkat kabeh. Nafaru moko padha berangkat sapa al Madinah sampeyan halus sekabehane. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Sariyah niku pasukan tempur yang jumlahnya di atas 100 di bawah 500. Kalau 500 ke atas sampai 800 dikatakan mansar. Kalau 800 ke atas sampai 4000 dikatakan jesh. Sak kompi atau batalion ya. Batalion, jesh itu batalion. Wa ma zata 'alaiha yuqalu jahfal. Yang lebih dari 4000 dikatakan jahfal. Wa makan turunlah ayat fanazala muka tumurun ayat wa makan ora ono sapa al mukminun wong pira-pira mukmin iku yang firu yektiri padha berangkat sapa al mukminun ilal ghazwi mari perang kafatan halas sekabehane falaula boyo ai fahalla boyo nafaro kelompok mingkul firqatin saking saben-saben kelompok
Emin kauli qabilatin saking saben-saben qabilah minhum saking mukminun sapa ta'ifatun kelompok. Falaula nafar mbok yo berangkat mingkulin firqatin saking saben-saben qabilah minhum saking al-mukminun sapa ta'ifatun kelompok jamaatun siji kelompok wa makasalan manggon atau leren atau tidak ikut berangkat sapa al-baquna sing kang keri-keri supaya yang lain ikut supaya menetap. Tujuannya apa? Lihat tafaqahu supaya ngalap fikih atau ngalap faham atau supaya pada ngaji sapa al-baqun ay al-makis untuk kang menetap. Pada belajar fikih fidini dalam agama iki dalile santri. Wal yunziru lan dapun pada mewanti atau menjadi pengingat atau menjadi tangzir atau memberi peringatan. Wal yunziru pada peringatan sapa al-baqun qauman al-baqun sapa taifah mau. Idza raja'u dalam semansane bali sapa taifah ilai maring qaumahum minal khusakum perang bita'limihim kelawan mulangno atau ngajarno al qaumihim ma ing perkara ta'allamu kang padha belajar sapa ta'ifahu ing ma minal ahkam saking pira-pira hukum. Jadi di sini haza isyarah ila annahu yanbaghi li thalib ilmi tahsin maqsidihi baik semestinya bagi para santri untuk memperbaiki maksudnya tujuannya biayaksida bitarabi al-ilma bita'lim ghairihi tujuannya dengan ngaji itu adalah nanti bisa mengajar kepada masyarakatnya wa ti'adhihi wa fi nafsihi ngambil manfaat kepada mau'idah kepada dirinya lal kibru alal ibad bukan untuk takabur tasadduq bil kalam supaya pinter ngomong dan segala macam bukan itu tujuannya. La'allahum qaum yahdaruna podo mengingat atau waspada iqaballahi ing siksane Gusti Allah. Carane piye yahdarun mau bimtisali amri kelawan mendo perintah Gusti Allah kelawan netepi perintah Gusti Allah. Memper paring perintah Gusti Allah wa nahyihi lan wasdina binahyi lan ngedoi larangane Allah. Qala dawu sapa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu fa hadhi mukautaki ayat iku maksusatun ditaksis bisaraya kalian pira-pira pasukan perang. Walati lan pira-pira saraya qabla satu walati ayat qabla satu ayat binahyi kelawan larangan anit takhalluf saking ngeri wahidun iku siji fi ma dalam wahidun iku siji wahya allati arsalaha wa lam yakhruj ma'aha anit takhalluf saking ngeri binah wallati qablaha bisaroya wallati qabla binah iklan larangan anit takhalluf sing ngeri wahidun fi ma ing dalam perkara idza kharaja ing dalam semangsane ya sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhalladzina amanu him kun akeh pondok iman qatilu padha merangono sapa sira kabeh alladzina akeh yalunakum kang podo nyandingi sapa alladzina tumsur kabeh minal kufari saking wong kafir. Perangilah orang di sekitarnya. Al aqrab tegese kang luwih parek fal aqrab mongko luwih kang luwih parek minum saking al kufar.
wal yajidu moko becik nemu sapa al kufar fikum ing dalem sira kabeh ghildotan ing kedahsatan minhum saking kufar sidatan tegese abot ai aghlidu alaihim aghlidu tegese ngabotno sapa sira kabeh alim ngatasi al kufar. Yalunakum minal waliya wa wal aqrab wa fi'luhu wa fi fi'li lughatani waliyahu yalihi wal aksar wasani bab wa'ida ya'idu wa'ida yau'idu wa'ida waliya yau'idu yauliyu Fasluhu yauliyuna khudifa fil wawu liqiya bainan yaliyuna wawu yang pertama dibuang menjadi yauliyuna menjadi yaliyuna terus nukilat dhammatul ya ila lam jadi yaluna setelah harakat lamnya dibuang jadi yaluna faltaqos sakinani khudifat yat jadi yalunakum kang nyandingi kum sira kabeh minal kufar falyazdidu moko becik nemu fi minhum saking kufar sidatan ing abot ai akhli tu sing ngabot sira kabeh alim kufar sidatan bi mana sobron wal yajidu fikum ghilto wal yajidu moko becik nemu sapa sira kabeh fikum dalam sira kabeh ghiltotan ing teguh minhum saking kufar siddatan ing teguh tahammulan ay aghlidu alaihim wa'lamu lan padha ngerti sapa sira kabeh anallah asli Gusti Allah iku ma'al muttaqin sertene kang padha bertakwa kabeh padha wedi marang Allah maksudnya Allah innallaha ma'al muttaqin innallaha ma'as sabirin ay bil auni kelan minulung wan nasrilan pertolongan wa idza nuzilat ing dalam semangsane wa idza ma'uzilat ing dalam semangsane turun ma zaidan iki ing dalam semangsane den turunake apa surat minal kufari saking minal qur'ani saking al-Qur'an faminhum moko setengah saking al munafikin man utai wong yaqulu kang ngucap sapa al munafiqun ya sabi maring kanca-kancane man istizaan kelawan geguyu ayyukum zajatu hadi imana ayyukum ta endine sira kabeh zadat nambahu ing ali apa hadi kila ayat imanan ing iman sapa yo ana surat turun terus di DC surat apa sapa sing iso dadi tambah kuat imane tasdikun krono benerake qala ta'ala oleh zadatu imanan mau tasdikun krono benerake fa ammal ladzina napun sing akeh amanu kang padha iman sapa alladzina fazadatu moko tambahi apa surat hum ing alladzina apane imanan imani distasdiqim krono oleh benernane ditasdiqim krono oleh benernane al mukminun biya kelawan ayat wahum utai al-mu'minun iku yastabsyiruna ngarap kabar gembira yastabsyiruna ngarap kabar gembira yafrahuna tegese seneng fariha bunga-bunga sapa al-mu'minun biya kelan ayat wa hadzal hukmu bakin ilal an faman yafrahu bi kalamillahi bihamilihi fa huwa minal mu'minina shadiqin sapa wae kok demen maring kalamullah lan wong kang nggawa kalamullah wong sing apal Quran ide kok demen faminhum minal mu'minina shadiqin maka orang itu termasuk golongan orang mukmin yang benar
Waman yanfiru min sima'ihi wa min hamilihi fawa imma kafir aw minal kufar. Sapa wong kok ngedoh saking ngrungokno Quran utawa saking wong kang apal Quran, maka bisa jadi dia kafir, naudzubillah, atau qaribu minal kufar, atau dekat kepada kekufuran, naudzubillah min dzalik. Wa ammal ladzina anapun utang akeh yafrahuna fi qulubihim ing dalem ati-atine alladzina apa maradun loro aidufu tikodun tegese lemah iktikad aidufu tikodun tegese lemah keyakinan fazadathum mongko tambahum ing alladzina fi qulubihim apane rijsan fazadat mongko nambahi apa surat hum ing alladzina fi qulubihim apane rijsan kotori ila rijim maring kekotorane kufran tegese kekufurane ila kufri maring kekufurane alladzina di kufrihim krana kekufurane alladzina fi qulubi marad mau biha kelawan surat. Adapun orang-orang yang hatinya ada kekotoran, ada penyakit, maka semakin menambahlah rasa penyakitnya atau kekufurannya. Wa matulan pada mati sapa alladzina fi qulubi marad wa hum hal uti alladzina fi qulubi marad kafirun iku kang padha kafir. Wa summiyal kufru rijsan, dikatakan kekafiran itu adalah kotor, rijs. Likoni akbahal asya, karena kufur itu adalah kekotoran yang paling keji, paling menjijikkan. Apa itu rijs? Asy'ul mustaqdir, sesuatu yang dianggap jijik, menjijikkan. Bismillahirrahmanirrahim. Awala yarona ay al munafiqun. Awala orang padha-padha ningali sapa odo angen-angen sapa al munafiqun bil ya iklan ya awil munafiqun tegese para munafik. Utawa bita awala tarawna wa ta utaita ay bil bita iklan ta ayuhal mukminun. Tak berarti ayuhal mukminun. Awala tarawna orang padha angen-angen sapa sira kabeh mukminun. Annahum setuni sahabat iku yuftanuna den coba sapa sahabat. Ayo betaluna segede dicoba sapa sahabat. Fi kulli amin ing dalam saben tahun maratan kelawan 2 kali. Kelawan sepisan. Au maratan itu 2 kali. Bil qahti kelawan paceklik wal amradi leloro. Summa berarti annahum sedeni al munafiqun, berarti al munafiqun. Annahum sedeni al munafiqun yuftaluna den coba sapa al munafiqun yuftaluna tegese dicoba. Fi kulli amin marratan bil qahti wal amrad summa la yatubuna moko ora padha gelem tobat sapa al munafiqun. Summa la yatubuna moko ora padha gelem tobat. Minifakim saking kemunafikan munafiqun. Walahum lan ora ana hutan munafikun iku ya zakaruna ngalap pepiling ayat ta'idu tegese ngalap pepiling sapa munafikun. Wa idza ma unzilat suratun nadara ba'dum ila ba'din hal yarakum min ahadin summa sarafallahu qulubahum bi'annahum qaumun la yafqahun. Wa idza ma unzilat suratun wa idza ma dalam semangsane den turunake apa surat fiha ing dalam surat dikrum utai nyebutno al munafiqun wa qara'alan maca ing surat sapa nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila diturunkan satu ayat atau surat yang di dalam surat itu menyebutkan ciri-ciri mereka, nadara ba'dum ila ba'din, nadara moko tolah-toleh sapa ba'dum sebagian al munafiqun ila ba'din maring sebagian kang liya. Yuriduna padha ngarepake sapa saling memberi kode wis ketok wis meh pengin melayu al haraba ing melayu. Yaqulun ali padha ngucap sapa al munafiqun hal yarakum min ahadin hal yarakum apa ora hal yara apa ningali kum sira kabeh min ahadin saking suwiji hal yarakum apa ningali kum sira kabeh sapa min ahadin saking suwiji idza kuntum dalam semangsane laku sapa jumeneng sapa sira kabeh
wa illam yarahum moko ing dalem semangsane ora ningali hum ing al munafiqun sapa hadrun suwiji qamu moko padha ngadeg sapa al munafiqun wa illa lamun ora tasbutu moko netep sapa al munafiqun toleh sawangane gak ono sing ningali mlayu dhek nek sawangane ono sing ningali wis aja mlayu Summang sorofu moko nuli ngalih sapa al munafiqun ala summang sorofu moko nuli berangkat atau buyar sapa al munafiqun ala kufri mengatasi netepi kekufurane ayo maksudnya ngalih maksudnya kekufurane al munafiqun sarafallahu padha ngalihno sapa Allah Gusti Allah qulubam ing ati-atine al munafiqun anil huda saking pituduh bi annahum kelawan setuhune kaum al munafiqun kaum bi annahum kelawan setuhune kaum la yafqahuna ora padha paham ora padha ngerti sapa kaum ay alaqo ing kebenaran li adami tadabburihim krana ora ana ne angen-angene kaum adami tetep burim krana ora ana ne angen-angene kaum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Laqad jaa yaktine teman-teman wis rawuh kuming sira kabeh sapa rasulun utusan min anfusikum saking golongan sira kabeh telah datang kepada kalian utusan dari golongan kalian sendiri dari kaum kalian sendiri yaitu ay minkum saking sira kabeh rupane Muhammadun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal makna ja'akum Rasulullah min asyrafikum wa rafa'akum qadram. Telah datang kepada kalian Rasulullah utusan Allah dari orang yang paling mulia di antara kalian wa rafa'akum qadran dan min arfa'ikum luwih tinggi-tingginya pangkatnya. Lima fil hadis inna wastafa Kinana min walad Ismail wastafa Quraisy min Kinana wastafa Bani Hashim min Quraisy wastafani min Bani Hashim wa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Nah hadis didhawuhna Allah telah memilih Bani Kinanah dari anak turun Nabi Ismail. Kemudian dari suku Kinanah itu atau Bani Kinanah itu Allah pilih ada suku Quraisy di antara Bani Kinanah. Kemudian di antara suku Quraisy Allah memilih Bani Hashim. Sayyidina Hashim dari suku Quraisy. Dari Bani Hashim Allah memilih saya. Kata Rasulullah, saya dipilih oleh Allah dari di antara kemuliaannya Bani Hashim. Fa'ana maka isim Kanjeng Nabi khiyarun min khiyarin min khiyar. Saya adalah yang terbaik di antara yang baik. Yang terbaik di antara yang paling-paling baik, di antara yang paling-paling baik. Ai anfusikum awak diri sira kabeh ai min asyrafikum wa arfa'ikum qadran azizun kang banget ngrasa abot ngrasa penting Aisyah itu tegese ngrasa banget alai ngatasi Kanjeng Nabi apa ma perkara anitum kang mekenani sira kabeh. Apa yang menimpa kalian itu Rasulullah merasa sangat berat, artinya sangat peduli. Ini kita diberita untuk apabila kita banyak kesulitan, kita berbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Rasulullah akan menjadi syafaat kita, memudahkan urusan-urusan kita. Azizun alim anittum. Anittum tegese anatakum tegese abote sira kabeh. Maknane ma anittum azizun alaihi. Ma utai perkara. Anittum kang abot sapa sira kabeh iku azizun dadi
Istimewa artinya abot sadid tegese berat ali ngatasi Rasulullah. Apa yang menimpa di antara kalian akan menjadi sesuatu yang berat kepada Rasulullah. Makanya Rasulullah selalu peduli kepada kita semuanya. Ini kita ada wabah ini, kita wadul mari Rasulullah memperbanyak sholawat itu kita seperti kita melaporkan kepada Gusti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masyaqatukum tegese aboti sira kabeh. Waliko ikum lan anatakum masyaqatakum akum lan oleh ketemu sira kabeh al makruha perkara kang den gedhi, sesuatu yang kita tidak senangi, kita kok menimpa kepada kita lapor kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Harisun iku peduli alaikum kata sira kabeh antah tadu yang to ngalap hidayah sapa sira kabeh. Antah tadu yang to ngalap hidayah sapa sira kabeh. Bil mukminina kelawan mukmin raufun iku banget welase syadidur rahmat tegese banget rahmai. Syadidur rahmat tegese banget welase. Kalau wingi diceritakno rauf niku welas tanpa pita penjaluk nek rahim itu welas kanthi kahanan sesuai dengan permintaan. Rahim zat kelas was asih yuridul lahumul khair. Yurid sing ngarepake sapa Allah, sapa Rasulullah lahum kedhe umat al khair yang kebaikan. Tidak ada seorang kiai yang menurut ulama warasatul anbiya kecuali pasti ciri-cirinya adalah berharap kebaikan kepada umatnya, kepada santrinya, pasti itu karena itu harus sebagai ciri khas, ciri utama daripada ciri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berharap kepada umatnya kebaikan. Gak ono terus umat maksiat terus dilaknat atau disumpahno mlebu neraka ya. Bukan seperti itu. Kalau ada satu dua hadis Rasulullah yang marah kepada orang bermaksiat itu karena bukan saking gregeten, bukan, tapi karena saking oleh mewanti-wantinya, oleh pedulinya Rasulullah terhadap keadaan mereka. Fa in tawallau moko lamun padha mengo sapa sira kabeh anil iman saking iman bika kelan panjenengan. Kalau mereka terus tetap saja tidak mau beriman kepada engkau ya Rasulullah, pada saat engkau sudah sangat begitu pedulinya kepada mereka, ya fakul moko dawuhno hasbi ta kejupan isun kafi tegese zat kang niku ingsun, hasbi ta kejupan isun kafi tegese zat kang niku ingsun iku Allah, Gusti Allah, la ilaha illa huwa, la ilaha ora ana perkara hak disembah dalam saknya wujud illahu kejaba saklene Allah, illahu kejaba Allah. Ali ngatasé Allah, tawakal sapa ingsun bi kelal Allah. Wasiktu lan kumandul sapa ingsun. La bi ghori ora kelawan diane Allah, la bi ghori ora kelawan diane Allah. Wa rabbul arsyil azim, wa uta Allah iku rabbul arsy, pangerane arsy, al kursi tegese pangerane kursi. Maknane al arsy sama kursi itu dianggap podo, tapi wasohi anal arsy ghairu kursi. Wa hadza khilafus sahih. Wa sahih anal arsy ghairul kursi. Sedunia arsy iku ghairul kursi, alane kursi. Ada arsy sendiri, ada kursi sendiri. Fal ars jismun azim muhitun bi jami' makhluqat. Al kursi aqallu minhu. Al azim rabbul arsyil azim. Ars itu objek yang sangat besar yang meliputi segala makhluk. Al azim al kursi itu adalah bagian daripada lebih kecil daripada ars. Khassau bidzikri, khassa mengkhususkan subhanallahu ing al ars bizikri kala disebut li'anna qur'asuni ars iku a'dhamul makhluqat luwih gede-gedene pira-pira makhluk.
Warawang ngotek sebab hakim fil mustadrak saking ing dalam kitab al mustadrak an Ubay bin Ka'ab saking Sidina bin Ka'ab qol akhiru ayatin utai akhir ayat nuzilat kang diturunake iku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alim anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa anta wal faqul hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwal adim ila akhir surah makin surah. Wa hadzal qaul dhaifun lima taqaddam an akhir ayat nuzilat. Ini qaul dhaif menurut Imam Sawi karena sudah disepakati bahwasanya akhir ayatin nuzilat, ayat yang paling turun itu adalah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wa hatanil ayatini bimal aman min kulli makruh. Dua ayat ini laqad ja'akum sampai niku al-azim mau itu adalah harus kita baca untuk supaya kita terjaga dari sesuatu yang kita tidak sukai. Waqad warada man qara'ahuma yuqarul ayat saniyah sab'an subahan sab'an masaan. Sapa wong kok mengulang ayat-ayat ini, dua ayat ini. Terus kemudian ayat kedua dibaca 7 kali pagi sore. Amina min kulli makruh hatal maut. Maka dia tidak didatangi oleh sesuatu yang tidak dia sukai, bahkan dia mungkin tidak didatangi mati. Manane kok wong gak iso mati? Nggih. Manane nek supaya mati dia mesti lali gak moco iku. Faman aradallahu mautau arsau qur'ahuma. Sebab kok karepe Gusti Allah kersane kok supaya mati, Gusti Allah melupakannya tidak sampai membaca ayat itu. Jadi ayat apa sambungnya ayat sambungnya. Wow. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwal arsyil adzim. Diwaca ping 7. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yunus. Makiyatun bangsa Mekah wa illa wa in kunta fi syakkin. Kejaba kalimat untuk kejaba ayat fa in kunta fi syakkin. Al ayatain ayat uru awal salah satu ayat lu. Au wa minhum may yu'minu bih al ayah atau kecuali ayat wa minhum may yu'minu bih al ayah mi'atun wa tis'un ausyur ayatin ono 109 utawa 110 ayat. Kaul mengatakan 109, kaul yang lain mengatakan 110. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim akana linnasi ajaban an awhayna ila rajul minhum an anzirin nas wa basyiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hadza la sihrun mubin innaha basyiril an anzirin nasa wa basyiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim qala al kafiruna inna hadza la sihrun mubin inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardi fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy yudabbiru al-amra ma min syafi'in illa min ba'di idnihi dzalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tazakkarun. Ilahi marji'ukum jami'an wa'dallahi haqqan innahu yabda'ul khalqa summa yu'iduhu liyajziyal ladzina amanu wa 'amilus solihati bil qisti wal ladzina kafaru lahum syarabun min hamimin wa 'azabun alimun bima kanu yakfurun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allah Gusti Allah alamul pirsa bimuradikan kersan Gusti Allah bidzalika kalimat alif lam ra. Tilka hadil ayat. Iku ayatin pira-pira ayat. Alkitab. Ayatul kitab pira-pira ayatul kitab. Al-Qur'an. Wal idhofatu idhofa iku bimakna min ay ayatun minal kitab. Al-Hakim kang den kokohake apa kitab. Ay al-muhakkam tegese den kokohake. Akana ta apa to ono? Akana apa to ono linnasi kedhe manusa ay ahli Makkah.
tegese penduduk Mekah. Istifham inkari istifham inkari. Wal jar wal majrur iku halun dadi hal min qauli. Ajaban iku gawake. Dinasi halun min qauli. Ajaban iku gawakno. Bin nasbi kelan dinasabno khabarukan iku dadi khabare kana. Akana apa to ono iku ajaban dadi gawok linasi kedhe menungso. Wa bi raf'i la dadi rafa ismuha ismi kana. Akana ajabun linnasi saged. Wal khabari uta khabari wa huwa bi raf'i ismuha wal khabaru lan khabar wa huwa ismuha ismi ka wa utai ajaban wa iku ismuha ismi kana alal ula ing atas kang kang pertama binas bi khabaru kana wa bi rafi ismuha wal khabaru wa huwa ismuha alal ula an awhayna utai khabari iku an awhayna yento paring wahyu sapa kita ai ihauna tegese oleh paring wahyu sapa kita an awhayna yento paring wahyu sapa kita Allah ai ikhauna tegese oleh paring wahyu sapa kita Allah ila rajulin maring wong minhum saking nas rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an angzirin nas rupane apa wahyunya apa perintahnya an angzirin nas ay mufassirat anu ta an mufassiratun angzir medenono sapa sira kabeh an angzir yen to medenono panjenengan Rasulullah khawif tegese medenono berikan ketakutan an-nasa manusa al kafirin ingkang kafir bil azab iklan siksa wa basyir lan kawe kabar gembira panjenengan alladzina ngakeh amanu kemudian iman sapa alladzina annahum ay anna lahum bi anna lahum kala sedene iku lahum kudu alladzina amanu anna lahum kala sedene iku kudu alladzina amanu apa qadamu sidqin anna qadamul dinginin temen ai salafu sidqin wis disiki apa qadamu sidqin dingini atau disiki ketemenanan disiki temenanan indarobi dalam sandingi pangerane alladzina amanu ai ajrun hasanah tegese apa ajrun tegese ganjaran hasan kang bagus bima kelan perkara qadamu kang padha nglakoni sapa alladzina amanu ing ma bima kelan sebab perkara qadam kang padha nglakoni sapa alladzina amanu ing ma minal amali saking pira-pira amal qala dawu sapa kafiruna wala ngucap sapa kafirun padha kafir inna hadza sunni Quran al-Quran al-mustamil kang mencakup apa Al-Quran ala zalika ing atas kuno inzar wa tabsyir mau inna ala zalika ing atas kuno angzirin nas wa basyiril ladzina amanu saterus mau ikulah sihrun mubin yakni sihir kang nyoto orang kafir menanggapinya itulah sihir bayin untuk seperti lo fikiraatin dalam sijiraat la sahirun yakni tukang sihir wal musyari utai kang den isyarah ilai maring al sahirun iku allahi iku an-nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardi inna rabbakum sunni pangeran sira kabeh iku Allah Gusti Allah alladzi rupane zat khalaqa kang nyiptake sapa alladzina as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi wal ardi lan bumi fi sittati ayyamin ing dalem 6 pira-pira dina aypin ayyamid dunya saking pira-pira dinane donya ay fi qadrian dalam kadare ayyamid dunya dan lahu kono sing kelakuan lam yakun durung ono sama ing dalem kono panggonan apa samsun srengenge wala qamar lan ora rembulan walau sa'alam kersa sapa Allah la khalaqahunna
walau salamun kersa sapa Allah la khalaqahunna iktine padha laktine nyiptakake sapa Allah hunna ing as-samawati wal ard fi lamhatin ing dalem sak kedepan moto film hati dalam seketika sekejap wal udul anhu wal udul utai ngalih anu saking lamha. Kenapa kok Allah tidak menciptakan seketika saja? Iku li ta'limil khalqihi utawi ngalih anu saking al-lamha iku li ta'limil khalqi krana ngulangno makhluke Allah. Li ta'limil khalqi krana ngulangno makhluke Allah as-sabat at-tasabbuta ing alon-alon. Kita makhluk diwajarkan oleh Allah supaya sabar menjalankan sesuatu, berproses, bertahap. Jangan sampai kita ngerasa belajar kok gak pinter-pinter, kok gak paham-paham terus putus asa, gak boleh. Harus atas sabut, temenanan. Artinya alon-alon artinya itu bertahap. Tapi bukan berarti itu tidak melakukan apa-apa, mboten. Harus tetap step by step. Sumastawa moko nuli netep mertahanake, mengendalikan. Saya tulis makna banyak di sini karena saya mendapatkan makna yang seperti itu. Sumastawa moko nulin tetep sapa Allah utawa mertahanake sapa Allah. Itu mengendalikan sapa Allah ala arsy ing atase ars. Berarti maknane takwilno. Istiwaan kelawan netepi yali kukang patut apa istiwa bihi kelawan Allah. Yudabbiru ngatur-ngatur sapa Allah al-amra ing perkara bainal khalaiqi ing dalam antaran pira-pira makhluk. Ma min syafi'in ma min ora ana saking penolong. Syafi'in ma min syafi'in ora ana saking penolong. Yasfa'u kang nyafaati kang nolong ya hadin bareng suwiji illa min ba'di idni kejaba saking sause izine Allah. Illa min ba'di ilmi kejaba saking sause izine Allah. Raddun niku penolaan dikolim maring ucapan al-kufar. Dikolim maring ucapan al-kufar annal asna maksudnya pira-pira brahala iku tasfa'u bisa nyafaati apa asnam lahum maring al-kufar. Ma min syafi'in illa min ba'di ilmi zalikum taimkun Allah al-khaliqu zat. Dalim taimkun Allah al-khaliqu zat kang nyiptakake, al-mudabbiru zat kang ngatur, al-mudabbiru kang ngatur. Allah ya Gusti Allah, Rabbukum pangeran sira kabeh, fa'budu bodo nyembah sapa sira kabeh, fa'budu muga nyembah sapa sira kabeh Allah ay wahid tegese ngesakno sapa sira kabeh, mengesahkan sapa sira kabeh Allah. Mengesahkan sapa sira kabeh Allah, afala tazakkarun apa ora padha ngalap eling sapa sira kabeh. Afala tazakkarun ora padha ngalap eling sapa sira kabeh. Bi idghamit ta fil asli fid dal ay afala tazakkarun. Wa takhsus tabidzalika walam takun aqalla wal aksaru mimma asharu bil ilmi. Kenapa kok Allah memilih 6? Yo terserah Allah. Tidak lebih dan tidak kurang. Istiwaan yalikubi bersemayam yang patut dengan kebesaran Allah. Ini berarti adalah tafwid, thariqatus salaf. Wa thariqatul khalaf utawi tata cara manhajnya ulama khalaf iku ya awwilunahu bil istila wal qahr wat tasarruf. Takwilkan kalimat istiwa dengan istila menguasai, qahr mengendalikan, tasarruf merhatiake, mertahankan, tasarruf seperti yang saya maknakan tadi itu. Wa ila hadaini tariqatain asyara sahibul jahara biqouli wa kullu nasbin awhamat tasbiha awilu aw fawid wa rum tanziha wa kullu nasin utai saben-saben nas awhama kang awe iham atau salah faham atas tasbih ing musabbah penyerupaan awilha moko nak wilu sapa sira awilhu moko nak wilu sapa sira ing nas
au fawid utawa masran sapa sira ing nas warum lan merkole sapa sira tanzihan ing nyucikake marang Gusti Allah. Fal istiwa kama yutlaqu ala rukub yutlaqu ala istila. Istiwa itu sebagaimana diucapkan kepada mengendarai juga diucapkan kepada menguasai. Wawal murad huna min qaul syair, makna menguasai di sini adalah yang dimaksud sebagai makna takwil. Bahwa qaul syair qad istawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wa dum mihraqi. Qad istawa bishrun alal iraqi, telah menguasai seorang raja namanya Bishr ala iraqi ngatas negara Irak. Min ghairi sayfin, tanpa dia menggunuskan pedang, wadum min ghairi sayfin wadam min mihraqi. Min ghairi sayfin saking tanpa pedang, wadam min dan darah, mihraqin kang den alirkan tanpa darah ditumpahkan. Jadi istawa di sini mana istaula. Kalau mana takwil, kalau mana tafwid ya sudah, kita enggak usah menartikan. Istawa yo manggon yang sesuai dengan kebesaran dan kekudusan Allah. Istawa mana asli kalimat istawa ya manggon. Manggon sing kaya apa? Sing sesuai dengan kebesaran Allah, bukan kita maknani manggon seperti manggonnya manusia. Nah, ini mana tafwid. Istiwaun yaliku bima. Ada Imam Malik katakan al-istiwa ma'lumun wal kaifu majhulun was su'alu anha bid'atun. Istiwa itu sesuatu sudah bisa kita mengerti. Tata caranya bagaimana? Majhul, tidak kita pahami. Kalau orang mempertanyakan itu adalah bid'ah. Membahas masalah itu, mempertanyakan itu adalah bid'ah. Itu tariqatus salaf. Kalau khalaf nggak mau mentakwilkan, karena apa? Mukhatabnya atau orang-orang kaumnya saat itu Islam sudah berkembang, dan yang beragama Islam tidak semuanya orang yang khalid dihni, tidak semuanya orang yang berbahasa Arab seperti bahasa Arabnya ahlul Arab. Ada orang yang musta'rab, orang yang menjadi Arab, atau orang-orang yang sebelumnya punya peradaban yang sudah sebelumnya kemudian masuk Islam dan kemudian ingin membandingkan. Ternyata kok di dalam peradaban mereka tidak percaya, karena sebelumnya mereka Yahudi, Nasrani, Hindi, Majusi, Satyusi, Zoroaster. Mereka tinggalkan itu peradaban, akidah-akidah percayaannya, karena ada banyak yang tidak sesuai dengan akal logika mereka. Nah, begitu masuk Islam kok melihat ada ayat yang secara sepintas itu tidak sesuai dengan logika, mereka juga mempertanyakan. Maka disitulah ulama kemudian menjawab, mentafsirkan, menjelaskan. Yang penjelasannya itu sekiranya cocok dengan diterima oleh akal mereka. Itulah kemudian mereka ulama menjadikan thariqat takwil, mencari jalan solusi itu takwil. Apa itu takwil? Takwil adalah sorful lafzi an maknan ghairi maknal asli, mengalihkan arti suatu kalimat dari makna bukan makna aslinya. Makna aslinya istawa, makna yang lain yaitu istilah, apalagi rukub dan seterusnya. Nah, inilah akhirnya begitu dimaknakan istilah menguasai, mereka masuk logikanya, sudah mereka percaya. Nah, maknanya apa? Dari sejarah itu mana yang lebih afdol? Ya afdol yang istafwid. Kita nggak membatasi mana istiwa itu kepada istilah. Istawa menetap itu tidak kita batasi kepada istilah menguasai. Wallahu alam seperti apa? Karena kalau istilah hanya dipakai satu-satunya makna, maka hanya membatasi kebesaran Allah yang lebih luas, yang kita tidak tahu batasannya sampai seberapa. Itulah yang mananya wassalafu aslam wal khalafu afqa. Orang salaf itu, tata cara salaf itu lebih selamat. Tapi untuk menjelaskan itu lebih rumit. Maka wal khalafu afqa. Orang khalaf itu, tata cara khalaf itu lebih faham atau lebih gampang dinalar. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'na bi barakatihi husna hurmati
fi tariqatihi wa mu'afatin minal khul kalam ihdina siratal mustaqim waffaqna bil maghfirati wa afihi wa ala sallallahu alaihi Muhammad